satunggaling dinten kelas 11 MIPA numuti wucalan biologi ing tabu pungkasan. Ben mungel sedaya murid bergegas melebet datang lebeteng kelas. Murid-murid ndonga. Ing satunggalin wanci ibu ngabsen Khairul, Fajar, Fauzan. Khairul piyambakipun sedaya boten wonten ing lebeting kelas. Ngenjing dintenipun ibu guru melapor datang kepala sekolah. Kepala sekolah, monggo laporan. Permisi Pak, kula ajeng melaporkan menawi wonten 4 murid kelas 11 MIPA ingkang asring bolos ing tabu pungkasan. Inggih Bu, kula ajeng laporaken kali guru BK. Kepala sekolah langsung laporaken bab puniki datang guru BK. Bu, kula angsal laporan menawi wonten 4 murid kelas 11 MIPA wonten ingkang tansah bolos ing pungkasan. Kula dendara jangan Bu, kangge wonten selidiki lakung lanjut. Nggih Pak, kula ajeng menyelidiki masalah kasebat ranulmi jasepuh piyambakipun sedaya. Guru BK nyukani serat uleman kangge wali murid ingkang sesambetan. Ngenjing dintenipun mari murid lan sekawan murid kasebat wonten ulemi ke sekolah ngangge nagihi guru BK, kepala sekolah lan wali kelas. Nanging punapa kula wonten ulami dateng sekolah wonten punapa panjenengan kula Dados kali puniki Pak kalau wingi guru rami reng saking guru menawi piyambakipun sedaya arsing bolos pada jam ucalan pungkasan. Kenging punapa nak sampeyan sering bolos wonten sekolah? Khairul, Fajar, Fauzan namung terdiam keajaran boten wangsuli pitakon sampunana. Guru ketikalan. Iya. Dados kala wingi kula miring saking salah satu setunggal murid menawi lare sampeyan asring bolos amargi Amargi. Nggih sampun menawi kados menika kula sukani siji kesempatan malih kangge mboten masuli malih. Nggih Bu, kula janji boten ajeng mangsuli malih. Nggih Bu, Pak kula ugi. Nanging kula ajeng nyukani hukuman kangge ngresekaken toilet. Jiwa. Lan piyambakipun sedaya ngelampahaken hukuman kasebat. Murid-murid pun ngujeng piyambakipun sedaya. Matur suwun.